Barang aku iki lur, masak iki gak apa bumbune akeh ku rasak ngono ku nang atiku. Kulino, ket biyen iki masak bumbune sak kapruk. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik maneh karo Bandung ya, Lur. Nah, Bandung iki kate masak ngeseng kangkung. Mumet lur, bingung masak apa, ngene iki enake yo. Nek aku ngono sih ra poso lur saiki, wis masak sembarang. Saken sing poso iki lho, kira-kira enak dimasake apa? Sing seger ngono ki to. Wis ngene iki ae, tak ono sing kangkung arung nyarden ngono kuwi wae, ora matuk dituk-tukke yo. Nah lor, ini bumbunya yang kangkung Bandung ini gak berambang bawang Laos, lombok ijo, lombok abang, lombok rawit, tomat, terus ngunuki bayi rangel-rangel. Saya ini tak rajangannya ya lor. Icak-icak. Nah iki lur, gawe wajan ya lur, gak amot kangkung ini rangge wajan iki. Nah iki kangkung wis bar diumbah banung ya lur, lho, kotos-kotos. Saiki ayo digongso bumbune lur. Lombok iki akeh sing tak ungkulno lur. Sing gak pedis. Nah, iki bumbune wis harum lur. Saiki ayo dilebokno kangkunge. Bismillahirrahmanirrahim. Dilebokno kabeh wae lur. Lho, sak wajan. Tapi kok mimpes iki kok? Iya, iki kok dadi mateng, mimpes dadi saipet lur. Lur, wis kempes dadi sak ndumit ngene iki. Wis saiki dibumboni ya, Lur. Wis kok biasane sampe nek bumboni ngono kae, selera masing-masing ya, Lur ya. Sing jelas iki ana gula uyah iki. Tak kei kaldu jamur, kaldu bubuk. Wis ngene iki Kang Men iki senengane ngene iki nek setengah mateng lur. Heeh, nek mateng-mateng gak enak. Gak seneng. Hasilnya ya wis ngene iki wae setengah mateng gek ndang ayo dintas. Engko Pak Bambang kan mangan mbek sarden pindang. Nah, wis mateng lur ayo dintas. Bismillahirrahmanirrahim. Nah. Engko iku sore dinget mana enak sih ya? Iki lho sore gak apa-apa Mas, kangkung tapi rasa dinget. Orang ngara mambu nek kan semanggrip ngono wae ra apa-apa. Nah, wes ayo goreng pindang, Lur. Ki iki goreng tempe dhisik ya, Lur ya, ambek pindang. Nah, iki tempene tak irisani, Lur. Digoreng ngono wae, Lur. Enak. Is. Nah, Lur, sing nambi goreng tempe, aku tak ngerajang bumbu, Lur. Bumbune sarden. Bandung gawe lombok abang, lombok ijo, brambang bawang, tomat mentah, tomat mateng, salam Laos jahe. Wis ngono kuwi engko digongso sing tanek enak lur. Engko sedengane buka iki wis merasuk nang nggone daginge pindang lur. Daginge pindang, dudu daging. Nah, wis mateng lur. Wis mateng. Tempe ini wis mateng lur, saiki garek pindangi dijegurke ya. Sampe goreng iki sampe gak sore ta, Bu? Iki ta. Lah iki adekmu Angel bareng iki semeneng gak duwe tempe yang tangane iki are. Kok sore iki iki kenel, Mas? Oh, pindang. Iki aduh. Nek tempe yang tangane iki semengane. Nah, lur iki pindange wis mateng. Iki lur, pinang-pinang dina iki kok mendung udan ngono ae. Iki lho sampeyan men iki ra ono panas.
wis pirang dino iki, rong dino, rong bengi iki. Udah, nek rong dino rong bengi iku. Wis ora apa-apa wis cek wong poso-poso iki padha seger. Ngayem ora aku panasen ya lur ya. Engga biasa nek puan iku ngongkro lho Mas. Nek ngene iki kan gak yo adem. Terus turu-turu ku enak ngono lho lur. Gak gopo lah keringetan. Tadi ini cek ayam. Nah saya digongso bumbunya ya lur. Dan bumbunya sak jagat. Enak ini lur. Sekarang aku ini lur, masak ini gak apa bumbune akeh ku rasak ngono ku nang atiku. Kulino, ket biyen iki masak bumbune sak kapruk. Nah, iki bumbune wis tuanek lur, saiki disoki banyu ya lur ya. Sekarang do seneng kuah e. Ah wingi ku lho, ora tak kei kuah. Tiwas kabeh golek kuah si Elis bareng iki do golek kuah. Nah, iki wis umep lur, saiki wayahe bumbune ya lur. Wis koyo biasane iki ya, kei penyedap, kei uyah, kei kecap. Gula. Wis ngono kuwi ae, wis mari. Nah, wis mari ngene ayo dilebokne iwak ya, Lur. Bismillahirrahmanirrahim. Renang ya, renang. Nah, wis ngene iki wae ya, Lur, ya gendang ayo melu aku madang soalnya bareng iki ra poso sian. Aku mangan no, apa jenenge? Ndase tugel mangke nang ndi yo? Terus Lur. Cocok ge buka kok lho. Cocok ge buka. Belum lengkap tanpa ada sayur. Oh, iki sayurane Lur. Gak matuk di matuk-matuk no. Wis ora matuk di matuk-matuk no, pokoke sing penting ono sayure yo Lur yo. Aku ki nek ora ono sayur iki ra enak. Alah, gelan sayure lem lolor-mlolor. Iki kek epor rek. Wis sayur wis mangan Lur. Nah Lur, wis cocok dhuwur. Aku ora nggowo akeh-akeh, tak gawa sak piring ngono wae. Soale apa? Lah ya apa poso-poso e? Tak gawa kuah ben munggah kuwi kek epor. Ate dalane lunyu pisan Mas Yudan. Wis ngono wae Lur ya. Wis pokoke aja iku. Aja kepengin. Engko didelok sore ae, aja didelok esuk ya. Kita maaf, bismillahirrahmanirrahim. Masih sama tuh duduk lo ya enak. Enak. Enak pol. Cek renyah ngono ketokan. Engko kok nek buka delok lalaki mbah ibu. Wis ngene baru wakil sing review aku. Engko sing buka wis rasa dedek yo lho. Enak ini malah ngeditku gak. Bocah-bocah kawan-kawan poso-poso gak tuntas merconan. Poso ring gawe apa lur sampean lur? Gak gawe es ta lur? Gak gawe kol ka lur? Piye gawe kol ka enak. Ana panas belas aduh. Belas jan ket esuk srengenge gak nyengenge belas. Alhamdulillah rabbil alamin. Wis mari lur, sepurane sing akeh Bandung iki ra poso mergani. Bandung akeh halangan. Dadine ora poso. Ya wis pokoke durung dinunggu wae ya lur, tak dongakno dulur kula ndi wae nggone. Mugi-mugi posone iki cocok sampai mentok ya lur ya. Sampai pul. Tak dongakno nang ndi wae nggone dulurku mugi-mugi keparingan seger kuwarasan ada belaine parek rezekine. Amin ya rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.